sing arek bayari lho sampeyan paling geng ndongano ning kene guyon cengengane Dung, ndonga sambil guyon guyon kuwi ndawakke umur keke ke ke rejeki la wong iki lho. paling gak iki alahe dhewe ning kene ha ngekek ke masyarakat didongane warga masyarakat guyub rukun opo ki kawilujengan katentraman lan kabagyan tansah kajiwa kasariro kabeh warga sing mapan ning kedung wungu betul mas hmm. ngerti, keresii, ini nyapet piak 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 piak, keresii desa lahir lan badi ini <tuh>, supaya ha? orang, gowon, gowonan puskesmas nusuntin no mati nama kawin di dongak kok aduh, aduh, gak sampai kue dongak ini bing jajal, mugi mugi warga desa kedua ngungu meriki tangsa pinaringan rejeki ngangkata, halah, halah, bagas ipun paringi kewadawone ngono lek mung kemlewet dhasu budak wis iki iki donga yo ngene iki lho Mas hmm, hmm. Awit jaman cilikanku nganti gedhe ngene iki 2018 taune Mas wong ganteng dongane piye Pak dia didongane singkat jare mung tek tek komputer zamane zaman laptop Loh, komputer salah rapuh, apa penting cepet Pak piye to ora butuh bener e Lihat-lihat, ini mas, ini mas. Mungkin warga desa ke-Dungungu, penaringan bagas kewarasan, tansah di pun paringi Benerli. barokah, mungkin di atas Ngono kok cepet, loh. Ngono kok cepet. Lihat, sampingan. Sampingan, lihat, Ngono kok cepet. cepet. Ngono kok udah dek, dek. Aku suesua gila, tuh, kali ini. Pihet, tapi... warga Dungungu selamat. Tipe. Eh. Selamat, slamet ora ning ki ne slamet karo Neil Armstrong ning bulan lho. <gulau> Nyapa slamet ning bulan lho dak. Wis enak Lah, lah wilujeng kuwi gawe wong lanang kuwi alune ning ngajeng. Lah wong wedok sugeng hey, merkane su -su susune ageng lho. Malah jelas jelasne. Te anu lho, nafsu-nafsu ne. Pripun dungane pripun dungane piye jancuk? Warga Dewungu Basuki. Basuk Basuki ning hmm. Kalimantan. Hmm. Basuki Srimulat dhewe wis mati. Uh. aku roh aku wong budale bareng aku numpak kapal kok. Hmm. Apa? Piye <tip> dingane? Dewungu ayam tentrem. Ayam sawet dek mbak. Biasa omong. Ah, ratau rene sampeyan. <tip> ayam tentreme mereke rumah makan ya ayam tentrem. Hmm. Ratau. Taun ngarep rene neh. Ngapa, Mas? Panen entung. Ndi jati enak. Ah. Enak apa? Aku semua moh mangan entung jati. Lah sebab, sebab entung jati kang jarne enak. Hmm. Sore aku golek entung. Hmm. Entuk terus tak umbah, tak masak oseng-oseng, tak campur lombok ijo. Heh, tak pangan, Mas. Lah kok isuk wetengku mules. Melebu jeding semak plung metu kupu to, Mas. Bleber.

Are tak cakot lah kok lelenem mlilik lho duluan. Malah wis mati perang koyo. Iki tak cakot malah mlilik kok. Mas, lele ku nek mati iso rasane mlilik koyo. Omong e sapa aku dicakot iso. Mm, kok iso. Oh, kok sindene bakul wedang bareng. Mesak ne. Nggo bandu ngono. Heeh. Mm -mm. Dibur wargani Para dah lenggah kepareng rawuh punggawaning praja uh, uh, Pak Guntur lenggah Pak Camat lenggah Pak uh, Kepala Desa seluruh binangun rawuh lembaga apa ae enak paling gak nek wong cengngengesan nek wong ngeke hiburan ana Mas dalili apa Mas apa nek ana wong awake dhewe ngeke tontonan ya ini paling ini. tidak khulu makrufin sodakotin ta Apa wae gawe wong seneng kuwi termasuk sedekah. Kamangka wong sing gelem bakal mlebu swarga. Ya apa ora? Ora tekan kowe ora tekan. Kita kok yuda wae nyaurono. Santri ya, Mas, Mas. Wong santri ra ngalahne aku. Saking santrine dodok kuwi lho, tak tato masjid. Eh, eh. Dodomu mbak tato masjid weteng kowe ro. Tak tato beduk. Lalu apa isamu ini? Ya isa. Lalu tabu ini? Ini sore ini. Tunggu-tunggu. Wah, Tambir masjid. Apa? Apa? Tambir masjid. Apa lagi yang ini? Tengah Takmir. Takmir ya tambir. Kocrok. Kocrok, kocrok, weh. Ngurusi musyolah itu. Takmir. Takmir jenengnya. Udah takbirnya apa? Wong wayahe salat it kurban ya ora tau gelem kurban kok no kowe Kurban Mas. Hei. Kurban apa kowe? Loh, oh, oh. aku sajike melu sampeyan. Heeh. sombong iki, mboten pamer. Salat Id wingi, Hei. pas wayahe riyaya kurban. Enggak hmm. sombong Mas. Opa. Kurban kebu songo Mas. Eh, e, e, e. kebu songo. Hmm. Kuwi barokah. Awet gandeng yuda. Betul. Laris ora umum kebu songo. telu 35. Edan, yeah. edan, edan, edan. Wedos telu lima kebosong, bosong, bekecat pirabe. Loro tok mas. Tawonnya enam belas, jarane rolas. Sing paling akeh apa? Buto mas, songo pitu mas. Tambah no apa? Banci papat pitu. Jokowi <mukti> mas harus tak Itu gelo malah iso. Cekel we karo pak polisi we. Pekat we penyakit masyarakat. Nah carane oh, mas. Bobo, barang we. Carane. Rain tuku togel ga entuk larangan negara larangan agama eh carane no carane piye carane piye ben dicekel pak polisi carane ini dijak main Orang mungkin dicekel wong <tuk> gendeng ngono gendeng ya kok dijak main piye sih polisi kok dijak main lho lha nyapa ora oleh penegak hukum polisi gak <tuk> boleh no kuwi Kau lho lho aku malah marahi masyarakat Marahi masyarakat nyontoi dalang lho Ratau main, ratau ji'i, ratau wadu jago Eh wow. lurus Sisi aku oh. ki <tusuk> oh, <jajaknya duecok>, <gir> oh, apa? Sorry nadu piti, sorry aku Sorry deh, deh cuman ngopeni tok Dua tak Oh ala, jagalah duit cok toh Rumah samu kok iso Lagi oh. nyapa aku ingin adan, mbak Senen ini ngapa? Adan di sini akeh adan Lanuwan saya bu loh, Jam 12 bengi wayahe wong turu lah kok nang masjid oh, Allahu Akbar Allahu Akbar. Lah koclok kowe. Wesak desa metu kabeh lurah metu kami tua, cari bayan RT Mudin sak warga metu kabeh. Wong gendeng kowe. Wong koclok kowe. Wong edan kowe. Jam 12 bengi kok adzan. Kowe ngelak Sing edian ku ya kowe Pak Lurah Pak Bayan cak wong kampung ku edan kabeh. Lah kok iso? Lah nyapa aku adan subuh ana sing mara bareng aku adan, jam 12 bengi padha mara ning musala arep salat apa? Arep salat apa kono? He? Eh? Jam subuh aku adan ta enak-enak lho wong mara. Jam 12 bengi lah kok grudukan mara-mara kabeh arep salat apa? Ya panggah karo iki to. Wis ngakone wes tengku. <susuk> Ora wong kleru kengkel. Kowe iki kleru goblok. Sing kleru iki kowe. Lah ngapa jam 12 bengi arep sholat apa kowe Loh. Kowe iki adanmu iki lbrebeki wong. Lah subuh aku subuhane malah. Kowe iki senani wong kowe dibenake wong. Lek jam 12 bengi kuwi ora umum lek adat nyuk, munyuk. Sing ora warga no. Lah ngapa jam 12 bengi kok musola? Lah arep sholat apa tak takoni? Wong. <laughs> <Tata koni. laughs> lah iki ngisin-ngisini wayah poso. Kedan. Wayah poso ta? Ah, awet sore turu. Jame mati to jame iki? Mm -mm. Jame, jame di, mati. Jam lah kok dikira wis jam telu Keturon Mas aku. Jame jam telu langsung nyanda mic, langsung bapak-bapak, ibu-ibu, sahur, sahur, Lah kok enak tanggane. Mas, ngapa? Ki wayah sahur. jam 12. Jam 12 tibane. terus ngene. Bapak-bapak, ibu-ibu, sahur ditunda. <coughs> Tarik pengumumannya, tak, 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 mas. Ada yang ngisi ini, ya. Niki, ya. Yang masjid ada yang ngisi-ngisi ini, dek, eh. Lah, kenapa kau yang ngengkel? Lah, pribun tahu, bujangnya. Wah, ditilak morotu waku, loh. Loh, ditilak morotu bangga. Bangga, piang, derdek, mas. Kok bisa? pas Haya lasola wabarak, yuk. Aduh, aduh, aduh. Loh, balik. Nih, kau ngarep, pak. Derdek, aku, pak. Wah kenceng, wah kenceng. Kocok lemen kowe iki bae. Kocoke kene Lah kocoke apa? Adan ora. Wong karo kacane lho kowe Tapi kan ora mung dosa ben aku tetep mlebu swarga. Eh neraka kowe. Ngopo kowe karo Kang Redi iki swarga. Kowe neraka. Adanmu salah. Aku mlebu neraka. Neraka. Aku mlebu neraka ya wis. Lho ora. Ning aku sukses. Nyapa. Nyapa kowe. Dodolan es laris mesti ning neraka. Lah kok eh sih sih sih. Lah kok ning neraka godoral S iki panas tak dicut es. Duh, yo angel kabeh. Sampean milih ndi? Surga opo neraka? Surga ta jenenge wong kabeh iki. Lah wong surga dipekar-pekarpe kabeh. Kowe ning neraka ki jenan kabeh ning swarga. Intine ning neraka ke palase ora umum. Heeh. Mm -mm. Yo, yo, yo. Ora popo, tak terima. Sampean surga, surga perlu panjak kabeh surga. Neng ngerokok Dewi, tapi titen nono Nek pas nyumat rokok dan nyilis gini ngerokok tak tapok, jangan kembali Alah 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 <tik> Eis, Tite nono sampe no, nyumat ngerokok nyilis gini aku <tik> Jangan kering, jang, <tik> Yo. Kaen nilih geni aku kowe. Kecut nang <laughs> surga ya apa-apa wis semepak kok iso. Eh wes jane apa milih Buah enak, roko enak. Apa penjaluk wong seneng surga karo Gusti Allah iki diteturutan. Nerakae nggone apa? Gek hmm. neng hmm. sembarang sing wow. elek tumindak mlebu nang roko sembarang. Wah, apa kelakon? Panas to? Panas kuwi geni to. Geni. Geni Kok ngeyel Pek pengen rapper coyok mati sih Bobi, bengkel kok. Lo, aduh, aduh. Oh, aduh. Ini kenek polisi sing delok wayang. Polisi sing delok wayang nol jane. Ngapo? Takon ngap bedil dasi gila. Wong kau angel kan jana ni kau angel lo. Rumah semua coro rono no. Ngapasmu cebulan pelem malah. Matanya awas. Wong kau isah menghibur warga masyarakat. Hm. Cinta sing rawo. Sedekah. Kamangka wong sedekah iki mesti cadangan e Apa iya? Apa kowe tau sedekah? Apa kowe tau sedekah? Dono weweh-wewe tau. Ora tau kowe dono weweh, jane kok dono weweh. Kowe iki dono kasino e ra tau roh eh. kok. Kuwi hubungane apa karo sedekah? Mesti mlebu swarga, Dik. Kok iso, Mas? Sebab gawe senenge wong. Wong sapa wae gawe senenge wong, gawe legane wong kuwi mesti mlebu swarga, termasuk sedekah. Sapa wae Dalang. Cinden gawe senenge wong, Pak Lurah, Pak Guntur, Pak Camat, Yogo, okay. aku gawe senenge masyarakat, La mesti mlebu swarga. Eh, hmm. jarene sapa? Lah kok jarene sapa lho? Ora mungkin wong gawe senenge wong ake, sok mesti mlebu warga iki ora mungkin. Lah kok isa? Kowe ngerti wong wedok seneng polan. Seneng Gunung Bbolo. Ning Doli Purel karaoke. Kuwi gawe senenge wong lanang gedhe sok ben mlebu swarga ora Sangel lagi wes, tekan lagi wes, sangel lagi wes, tekan lagi wes Agar para emre ini sangel kenyataan mas, ini gak senangnya orang murah Satu sewa ini nginep orang-orang, orang-orang ini dipijuti nih, kan Loh, tau rana Hah, tau nih, Aku luar surat ini, kalau cewek itu rambutnya dua, terkera mas Muni biye? Aku terus melakukan, aku diceluk Mas, Tanjung Perak kapale kobol Apa, wi? -si? Apa, mas? Menggapai narak, kamarnya kosong Lah kerek terus piye? Aku yo tak kalahno. Pokoke suwi Mas? Saklawas tuku duku, katutan niri. Apa kui? Mangke kula Bonari. Eh. Heh, heh, ora aku. Enggak dimenang. Ngejan yo ngono ku Masyarakat kabeh ngono tak ruwet kapok kowe. Heh. Kok bandel ronok. Ora Jawa ngono Ajan mbok padhake antarane kono karo kene. nek kono kae nyambut gawe ngono kuwi gawe senenge wong kae gawe pamrih wong sing mlebu swarga ki sing tanpa pamrih gawe senenge wong sing ora njaluk pamrih eh kelas e e e <coughs> kae njaluk opah nyuk ngono loh tak lho nyuk lho lho kowe kuwi lho kene karo aku kono lho kene ben lutung dadi kethek munyuk lutung lho Mas nanggap ben bin awak dhewe dadi nek gawe senenge wong kudu tanpa pamrih ben iso mlebu swarga ikhlas hmm. ikhlas tulus lahir batin njenengan teng mriki gawe senenge wong mboten yo jelas mas jelas, jelas kok umpama mengko bar sampean gak bayaran ikhlas ora macam-macam lho ngomong bener lho Ikhlas ora? Nek ikhlas tak lebu lu surga nek ora tak tarik neraka. Pangkatmu Hei, Aku iki pangkatku sak ngisore malaikat durit bayan, Mas. He he he. wong. Heeh. kutu tanpa pamre okay. sampean kan desa ngewong okay. nek bermayang ki sedalun atas mulai mulih bayaran ikhlas pura nih wong gini kabe lo Ayu. apa pura <guluh. guluh> <guluh> pucat pucat es <guluh> ngene no Oras angin ngene angin jawaban balik nih masa ini nek kowe piye oh doni aku ikhlas lehi ta'ala hmm syukur so, oras. Berarti... oras bayaran, oh tak gak masalah ini tak tapuk jangkemmu lo maedewi adoh <guluh> Eh, aku pengen mlebunin gue nih, suruh gue Eh, bensinnya lo tak kuhaplok, ngusahan nih Urusanmu, ngapa urus bensin? B. B. Berarti B. gue ikhlas? Ikhlas, B! Nah, haplok perasaan mau kek nih? B, B, tenang toh, tenang toh, B! Gue serasa leh B, ikhlas! Biasanya gue haplok apa sopo toh? Nih, gue pilih loh Aku raikhlas Ini ngerokok <tuk> karaku, <tuk> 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 <Cotolak> es ya Aku colok Colok aja